Santi mulya Santi mulya luhur mulya ning negara Indonesia pasti jaya kalian saking tulunging setyo tomo manunggal ring santoso cita rasa tuti karso Gumelari memayuh-ayuning bangsa Pasukiyana Sidarapa Pasang saya Sampurane putrayanku Pancasila manggambar Kondonyoro Indonesia langgeng merdeka Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi wa syukrulillah wala haula wala quwata illa billah. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang tanan sahangga ngamastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha pinabekten. Dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, para tamu kagung miwah putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kepareng ing mriki Allah saking keluarga ageng selawat dadroh alwaton dadi ingkang wijil saking Dukuh Gemblegan Desa Gemblegan Kecamatan Kalikutes tasih wewengkon Kabupaten Klaten bersinar ingkang kepareng dipun sesepi panjenenganipun Ibu Hajah Sutarni ta'asus kapimpin panjenenganipun Bapak Suyanto. Wonten ing ngriku lenggahan sonten punika mugi dawuh saking panjenenganipun Araka Masari Maskane Ibu Sumini. Kinen kepareng ngaturaken lelagon selawet ingkang jumbuh wonten ing pauwahan sonten punika. Wondene wonten ing ngriku lenggahan sonten punika alwaton dadi ngasta widya santri wonten sekawan cacahipun. Dene widya santri ingkang sepisan inggih menika Nduk Ayu Sari Kencana menika saking Ketandan Klaten Utara. Ugi minangka Dwijaning Swara. Dene widya santri ingkang angka kalih anu nggih Diahayu Ibu Rutini ingkang wijil saking Krapyak Permen. Menika juragane konveksi. Menika sepisan kula wau juragane dekorasi.
Kalajengaken ing angka 3 nggone nggih. Iku santri ana nggih Dyah Ayu Mbak Endah Dwi Handayan saking Gemblegan nika ngasta perobatan. Wondene ingkang wekasan nggih menika Widya Santri Dyah Ayu Tin Sartini ingkang wijaya saking Bulak Rukem Boyolali tersenyum mereka juraganipun cateringan so snack ugi andadosna ingun dhumateng sangyanipun para tamu sedaya dene para pemusik wonten ing wekdal sonten menika ingkang minangka bas panjenenganipun Ibu Hajah Sutarni minangka sesepuh ugi ingkang angka kalih sisih tengenipun inggih menika Dyah Ayu Lasti Lestari ingkang ayu dhewe sak omah kula ingkang ngasta jimbe kalian dobel bastung mengke amplope ya dobel dene ingkang sawajengipun ingkang ngasta terbang ingkang sepisan Dyah Ayu Isda saking Dukuh Tegal Rejo Adimas Rizky Widyatama menika saking Tegal Rejo. Lajeng ingkang angka 3 kalian ingkang angka sekawan menika saking Gemblegan ugi Dyah Ayu Sumirah kalian Dyah Ayu Puji Astuti. Puji Astuti menika putranipun Tukijo lek Tukijo. Ingkang wekasan mriku ingkang ngasta drum menika Adi Sanjaya. Mekaten ingkang dados vokal saha musik saking Alwatan Dadi. Wilujeng midhangetaken nuwun. Cipta rasa putih rasa Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kapi ya Rasul suarane ngasolawatan hati endah iku was pranyata swara vokal lan hadrahe ya iku
dadi adiluwung budaya Islam kaya perukane ngababrahayan ora lali iman tanggapane ora larang ora boten lelakone tansah hang lelipur hati monggo sami ni bali dumateng sang janing para tamu kakung muyang putri ingkang tansah kinurmatan minangka pambukaning saking selawat atur alamaton tadi kepareng badhe salam pambuka katur dumateng sangipun para tamu sedaya. Shallu ala Nabi Muhammad. sallu alaihi Kapiyarsa swaranipun selawatan Dadi seni budaya Islam ra ketinggalan kang adiluhung uga tuntunan agami uga sesrawungan alwaton dadi duwe ide dan harapan alwaton dadi saking kaum bapak ibu umat Islam ningkat ke takwa ningkat ke iman ora lali kuyup rukun ing bebrayan Allahumma salli wa sallim ala wasallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi illahi salatan daimatan bidawami mulkilahi alwaton dadi selalu salam sejahtera alwaton dadi buat umat Islam dan umat semua panjang umurnya kuat imannya sehat selalu serta damai bahagia
dolatun nggih mriku salajengipun lelagon selawat pambuka saking Alwaton Dadi wilut sumedang katakan Sallu ala Nabi Muhammad Sallu alaihi. Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rabbi Asya Niwataroji Atafatayaji Rotal galami Muhammadin
الذي تنهل بالعقد وتنفرج به الكرب وتبدأ mulya saha barokah ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Rabbi asyari wa darati al-fatayati al-fatayati rodal Allahumma
Senging ini muncul Sunar sumamburan Bambang wis rahino Senging ini muncul Sunar sumamburan Titi cuit rame swara teh-tehan Rengket gerak-gerak Nimbo aning sumur Atus kebiar-kebiur Rengket gerak-gerak Nimbo aning sumur Atus kebiar-kebiur Segere kepati pingin Bagas kewara Sanjangipun para tamu ingkang tansah kinurmatan mekaten lakon pambuka saking Alawaton Dadi. Monggo ibu-ibu, Mbak Yuli. Wah niki nggih. Dipun sekejakaken dipun dahar. Dene saking Alawaton Dadi mangke kepareng badhe ngaturaken lelagon ingkang sepisan iki menika ing mangke. Lagu ingkang sepisan menika panyuwunan. Panjungunan saking Mbak Yu kula nika jane bintange tamu niki Soimah niki nggih. Mbak Soimah menika nyuwun lelagon inggih menika Kitir Sumilir. Ingkang wonten ing Alawaton Dadi inggih menika lelagonipun saking Alawaton Dadi inggih menika Hukum Islam versi Kitir Sumilir. Siap nggih Mbak Imah menika panjuan saking panjenengan pareng badhe kita minangkani lumantar Alawaton Dadi. Yo diaturke nggih menika vokal saking Boyolali Tersenyum menika Diah Ayu Tin Sartini sepoti nduk. Ya Rabbi sholli ala panyuwunan saking Mbak Imah. Oh nggih, Mbak Imah ingkang pundi nggih? Nggih, seri pan kajeng pun Mbak Imah delik. Nggih, panyuwunan siap penting amplope disiapke ya. Nggih, amplop tok. Nggih. Ayo kita aturaken. Isine ya piye to, Ru? Tak isine. Nggih. Nggih. Aturaken Hukum Islam versi Kitir Sumilir saking Alawaton Dadi. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ana limo iku hukume agama kapisan wajib kawuhe pangeran kapindhone lamun sunah iku pantes dianjurke iku
matur sembah nuwun. Sami-sami suhu. Ayo, satu lagu telah kita haturkan persembahan dari Alwaton Dadi panyuwunan saking Mbak Imah. Wis lunas pokoknya nggih. Mbak Sar, Mbak Yem ajeng nderek nyuwun lagu napa mangke? Nun? Nderek, ndek jempol. Panji. Niki saking tamu saking pundi to? Nun Panglon. Oh, tesih Panglon nggih. Lah nggih niki tesih sederek sendiri nggih. Lah nggih. Nggih niki anu napa sedulur le Bu nggih? Anjih mantune Pak Yampal Mahrum, Mbah Sakinem nggih. Nggih, benjang yen ajeng mantu napa kados pundi nimbali kula nggih. Nggih, mboten sah bayar. Sing penting mulih di ngerteni. Ah kita aturaken nggih menika vokalis saking Ketandaan Klaten Utara. Ayo Nduk Sari. Nduk Sari maju. Disepoti sik Nduk. Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabiillah. Hei. Nduk Sari sak tekok sik. Ki mau rene mau nek saka Klaten Utara rene numpak apa? Numpak helikopter, Pak. Apa? Helikopter. Nggih. Heline nang ndi kopere nang ndi? Oh, helikopter iki lho. Kopere tasih teng griya. Oh, ngaten nggih. Nggih. Niki badhe ngaturaken lelagon apa Nduk Sari? Oh, nggih. Nah, Saderengipun sugeng sonten Bapak Ibu para tamu ingkang minulya sugeng lelenggahan ingkang sekeca monggo dipun rahati ingkang kanthi mardika nggih. nggih. Okeh dosaku. Nggih. Versinipun Ninggal katresnan. ninggal katresnan nggih akeh dosaku. Saking Alwaton Dadi. Monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Nangis sajroning atiku. Nangis tenan to, Nduk. Iya, dosane akeh nangis. Nggih. Mas Kris nggih. Wau rada rewel sithik ya. Didungani Mas Suradi ya dadi muni nggih to. Lah ora mau nyarati to Mas Suradi. Iki Mas dereng enten syarate udut kuwi apa. Ayo Alwaton Dadi. Alwaton Dadi selalu di hati. Alwaton Dadi. Jos, jos, jos. Yo terus ke koplo. Monggo monggo sami donga. Saking sedaya
Nduk Sari. Nggih, niki kancane Nduk Sari nang kene ya sing gawe dekor iki Mas Pur iki kancane Nduk Sari. Nggih. Nggih sagunging para tamu ingkang tansah kinurmatan, tasih nyawiji kalian selawat atur alwaton dadi boten kata lumpen wonten ing rika lenggan sonten punika panjenengan saking Bapak Sariman sekalian Ibu Sumini hamba baralwaton dadi lumanar selawatanipun ing mangke ugi kasengkuyung lumantar Arafika Production ingkang selalu bergandengan dengan sholawat hatur halwaton tadi. Mboten kata lumpen kula aturaken gunging panuwun dumateng Krisnana Sound System menika ingkang sampun paring inggih menika sound system ingkang sekejo. Para tamu ingkang tansah kinurmatan, para among tamu ingkang tansah kula hormati, ing mangke kula lajengaken lelagon candhaipun monggo kita aturaken vokalis saking inggih menika Rapiak langkung ruwin Ibu Rutini. Ayo disepoti Nduk, men semangat. Salatullah salamu ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamu ala yasin nabiillah. Hei, wilujeng sonten Bu Rutini. Inggih Bapak wilujeng sonten. Pripun kabaripun laris konveksinipun? Alhamdulillah. Aturipun laris. Alhamdulillah. Monggo mbok menawi ingkang sak Nggih. ngersakaken sholawat hadrah alwaton dadi dari Desa Gembekan bisa menghubungi Bapak Suyanto. Yang konveksi jenengan nggih. Oh nggih menawi Murah meriah nggih Bu nggih. Nggih murah Niku meriah. pundi kalih palang sepur Krapiak? Sak kidulipun Oh sak palang kidulipun. sepur Krapiak. Sak kidulipun rada atas sithik. Nggih, rada agak Ngapunten nggih menika badhe ngaturaken lelagon kangge teman calon temanten keluarga Bapak Sariman napa niki mangke? Napa? Sing rada sekejo monggo. Daturaken napa? Oh, ono napa? 5. Ana 5 versine napa niki? Ono rondo ngarep ngarep omahku. Ana rondo nang ngarep omahku, padahal nang omah ngarepe omahku niku ora ning rondo niku. Kebetulan teng ngaji kula wonten. Wonten? Pak. Nggih, wonten. Mbok menawi Pripun? badhe ngancani. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, sesuk kula pasaraken. Oh. Pak Tanto niki anggere di napa sanggupi ngoten siap. Nggih, setunggal lelagon inggih menika ana 5 versinipun, ana rondo nang omahmu saking versi Alwaton tadi. Kepareng kapiyarsa dhateng para tamu sedaya wilujeng midhangetaken. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ono 5 kang wajib ditindakno. Kabeh mau ora bisa diwakilno. Ora iso diwakilno. Yen padha ngerti Apa ya? kuwi jauhe. Apa, Bu? Mestine bakal ninggalake. Kira-kira wektune mung sedelo. Ake dawuhe kang kuwasa. Yen wis takwalan kandel imane, salat 5 ditindake saben dina. Suwe-suwe atine bakal ayem tentrem yen dogelen istiqomah sholate. Wah kaya sinden tenan kuwi sing nyenggake. Ya lek rahmati ya kaya sinden. Muga-muga sedaya pandang dosa saben dina ra lali salat 5 bisa makarya rukun nang tangga
Monggo. Nggih, matur nuwun kula wau pun aturaken lagu ana 5 versinipun nggih menika ana rondo ing omahmu saking Alwaton Dadi. Nggih kita aturaken vokalis saking Gemblegan Siti wonten ing rikalang menika monggo Mbak Endah Kumala Dewi dipersilahkan. Ya Rabbi Sholli ala sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli ala wa sallim. Hei, wilujeng sonten Mbak Endah. Sonten Pak Yanto. Niki mau mantuk jam pinten Mbak Endah saking kantor. Niki wau jam 1:00. Alhamdulillah niki bedake nggih ajeng selawatan ten Pak Sariman nggih. Inggih. Kita dongaaken mugi-mugi hajatipun Pak Sariman sekalian saking Purwa Madya lan wusanane cekap sedayanipun manggih wilujeng. Allahumma amin. niku badhe ngaturaken kagem keluarga Pak Sariman sumarambah dhateng para tamu sedaya. Lelagon napa Mbak Endah? Syukur nikmat. Oh, syukur versi nikmat. Lintang Asmara. Oh, syukur nikmat lintang asmara saking Alwaton Dadi. Niki jumbuh Bapak Sariman menika ngaturaken syukur dhateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Mila katuraken inggih menika syukur nikmat versi lintang asmara saking Alwaton Dadi. Wilujeng midhangetaken. Sumangga nuwun. Ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Siang kelawang rati Gusti Allah
Endah Uji Lestari. Ya gumun aku dhisik dhewe endah sapa ngoten. Sagunging para tamu ingkang pantes satu kula hormati wilujeng sonten Mbak Yeni monggo dipun sekecaken Mbak Yeni nggih. Nggih, monggo badhe nderek gabung mriki. Oh nggih, nggih. Kan grup. Ora duwe tenan. Nika masih rencange Dik Lastri nggih. Nggih Mas. Oh nggih. Oh nggih. Lali mboten kalih kula mboten nggih. Oh lanjut nggih. Tasih nyawiji kalian Sulawadadra alwaton dadi ingkang wiji saking Dukuh Gemblegan Desa Gemblegan. Inggih setunggal vokalis sampun kita aturaken inggih kripik gedang, kripik telo, sithik eding, sing penting kabeh rata dadi sithik mau Mas Suradi nggih diampet sik nggih mengke bar maghrib poso. Ayo saiki Ndosari karo Mbak Tini maju kene. Ayo iki supaya kabeh iso mangke katumrapan. Apa iki? Oh, bawa berarti dibawahi. Nggih dumateng sanggahipun para tamu menika wonten panyuwunan nggih lelagon Tak bawane kok. saking alwaton dadi sekala wau ingkang wonten ing sakwingkingipun dalem menika saking Ibu Cipto Sakru. Lah nggih menika nyuwun inggih menika dateng alwaton dadi supados mangke diaturke aja lali lagu Jawa wonten. Nggih kita aturaken lelagon Jawi Jawa wonten ing wekdal punika. Yo Nduk Sari kalian Mbak Tini mriki sik ya. Kita aturaken langgam dadi ati ya Nduk ya. Langgam dadi ati ya. Ya. Nggih. Setunggal langgam kapiarsa mangke katur Ibu Cipto panjuwunanipun. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Gegaraning wong akrami tutu bandha tutu rupa amung ati apawi tane dadi wong bebrayan iki pawitane mung ati ya to ya nong ya nganggo bondo bareng to Nduk Ya ganteng ngagem to ya. duwe tarmoni Purun sanget suhu. padha luput pisan ageno pisan yen gampang aluhe gampang. Pripun Bu? Sajake kok ngrungokke kalian wah jan wis pripun sekeca. Sosise sekeca. Wah mriki niku nggodhayo niku pabrikipun snack kok anjih. Pripun hadrahe niki pripun Bu? Pripun hadrahe? Kok ngeten mawon niku jane pripun to? Oh dereng mireng to? Oh nggih dipun sekecaken riyen. Nggih ngaten iki saking alwaton dadi Gemblegan adoh mriku. Nggih. Ketuk ngendi mau Nduk? Yen gampang. Yen angel Wah iki suarane kaya dalang ya Mas sone lho. Ora suarane. Kaya dalang. Yo saiki tak tekok sik iki vokalis saka Boyolali kono. Nggih, pripun suhu? Iki piye ta jawabane bener. Pokne ora bener sikat.
tanah kena hati numbas apa Kula. kok gula iki piye to Lah pripun ta suhu sing leres napa? yen gula kuwi dienggo nyumbang iki nang Mas Tarimang gitu kok tan kena ditumbas gula oh aku arep ngetes iki napa Bu Mendo. Oh, nek mendo. gula niku murah. nak mendo iki kala wingi pas korban Bu Nggih, kersanipun kagem taun nggih ngaji. sakniki mboten enten mendo entene ayam Oh, ngoten. napa Bu ayam Mboten mendo mawon. ayam gitu ayam men iso mingkem tan kena ti anombas oh apa iki Arto. Menika kang leres. sing bener Oh, niki nggih. yen pas sinau adoh ki ya dirungokke gurune ngumulangke tinumbas sarta kok gula kono malah mendo kono obat lah janteh dodolan obat nggih saking impor utawi ingkang tansah kinurmatan setunggal lelagon panjenengan saking Ibu Cipto lan sedaya para rewang wonten ing wingking punika kita aturaken langgam dadi-ati monggo langgamipun dadi-ati sallu ala Nabi Muhammad Sallu alaihi. yuk Goleki sing kaya apa? Wong nyatane telepon sepede. Mbak Eti aja ngantuk lho. Ya. Ayo nyanyi kene, Mbak. Nek men iso langgam ati ayo. Hati-hati tenan. Karo Mbak Yeni lho, ya Mbak Yeni ketekene. Oh, wonten Mbak Yeni. Ya, monggo. Adene iki. Monggo Mbak Buis. Monggo. Pripun sehat? Sehat? Oh, alhamdulillah, mboten saya bingung nggih. Alwatun tadi Selalu di hati. Alwatun tadi Jos, jos, jos. Oh iya, anu apa jenenge? Iki slogane jos tenan nggih. Yuk dikoploke nduk. Rino weni hati-hati. Wong rasajo. Salah
panyuwun saking Ibu Cipta pun cekap nduke. Ayo lenggah langkung rumiyin. Niki pun jam pinten niki? Oh nggih, mengke dilongkas ajeng adan nggih. Nah, boten ana napa, rada telat ra apa-apa ya Mas Kris. Ada gangguan sekedap. Ya alhamdulillah niki pun lancar. Sagunging para tamu ingkang tansah kita hormatan tasih nyawiji kalian selawat atur waton dadi ingkang mijit saking Dukuh Gemblegan Desa Gemblegan Kecamatan Kalikotes Kladen. Inggih wonten ing ari kalenggan sonten dungkap mahrib punika ing mangke badhe pun aturaken inggih menika saking kadang-kadang Al Waton Dadi ing mangke monggo dipun aturaken al monggo sedayanipun. Ya. Lagu napa bareng-bareng mawon iki nggih niki pun ajeng mahrib ngaten. Ya, ini kabeh. Iya kita aturaken supados mboten gelo nika kita aturaken satu lagu persembahan dari Al Waton Dadi tumekaning pati ngelingaken dhateng kita panjenengan sami ingkang tasih gesang mugia anggenipun gesang tansah pinaring ngono inggih menika katentreman kawilujengan saha sembodo anggenipun sami ibadah istiqomah rezeki insyaallah sedayanipun semulur. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Iya tumekaning pati versinipun gelem. Enggak, kados. Ning endi bakale bali yen musiko tumekaning pati esuk awan sore wengi kita semi Oh
para tamu menika sampun tungkap adzan. Alhamdulillah wonten ing wekdal punika kita pungkasi kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten lan semanten wonten kirang lapetipun. Nyuwun pangapunten akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.